Para pamirsa kelepatan tani pelangi mendungan giwangan kita ngayogyakarta yuk wiwit budidaya tanaman stroberi. Sinaosa dipun tanem ing hawa ingkang benter, kanyata ugi saged kan disubur. Tradisi adalah Taneman stroberi kalebet kampil, dipun tanem lan boten betaken papan ingkang wiyar. Saged dipun tanem ing polybag menapa dene ing lahan konvensional ingkang dipun pasangi mulsa. menawi sekawit taneman strawberry menika dipunbutidakaken ing hawa ingkang asrep, wekdal sak menika kaddang tani ing lalat dan kidha, ugi sampun wiwit nindaken usaha budidaya stroberi menika. Salah sunggalipun kathos ingkang katindakaken dening kaum pawestri saking klempakan tani Pelangi Mendungan giwangan wiwangan kita Ngayogyakarta. Tanaman stroberi ingkang dipun tanam setunggal wulan menika kanyatauki saged tuwa kanthi Tanaman stroberi menika dipun babar piyambak dening klempakan tani Pelangi Mendungan. Menggah Menggacaranipun sulur ingkang lolor dipun lebetaken ing setunggaling pot utawi polybag ingkang sampun dipun media tanam. Sulur ingkang lolor perangan ros-rosan ingkang tuwuh ayo dipun lebetaken ing media tanem. Media tanam ginakaken campuran siti, berambut bantun sarta rabu organik. Watawis kali minggunan menawi ayo dipun sampun mapan ing siti, lajeng dipun pisahaken kanthi cara dipun kethok. Salajengipun winih taneman menika saged dipun tanem ing satunggaling pot menapa dene polybag kanthi media tanam ginaken siti ingkang sampun kacampur rapuk kandang. caranipun nanem wit wonten ing sak pinggiring pot utawi polybag kanthi pangajab menawi samangkenipun mawuh waipun boten manggen ing satunggaling siti ananging gumandul ing sanjawining pot omo ingkang kedadosipun waspadani inggih menika uler sawetawis penyiraman taneman ugi kedah ajek, nanging sampun ngantos ngembong. taneman stroberi mujudaken taneman ingkang boten remen kenging bentar ingkang kadah, kangge ngawekani bab menika dipun damelaken ayup-ayupan saking plastik uv